Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula lan rencang-rencang kula batin damel pacelaton kang dikengken Bumalaha. Nomor setunggal pacelaton ngoko lugu. Nomor kalih pacelaton ngoko alus. Nomor 3 pacelaton kromo lugu. Nomor sekawan pacelaton kromo alus. Perkenalaken nami kula Nadia Nabila. Perkenalkan kula Muhammad bin Hafiz. Kula Aulia. Kau ngerti si Adit? Iya ngerti. Ana apa Bu? Jare si Adit. Nyolong duwe kancoe. Iya bisa. Bisa kasih. Oh ora ati kesini. Jare mau pas ditakoki Bu Desi ngomong dhewe, kemerga oleh duwe areke. Lho, sakna bocah. Bocah nyolong terus kan dulu. Sayur, Bu, sayur, Bu. Pak, cuma saya, Pak. Bentar, Mas. Loh, Bapak kok tumben? Tumben sayur. Iya, Mas. Loh, lha apa bojone sampean kok ora iso tumbas saya dhewe? Lagi repot kali banget ini. Nak, perempuan. Sampun ta, Pak? Nggih, Mas. Kenawon? Nggih. Kok Nggih, Pak, hati-hati. Dek, Mbak Yu kepengen takotin sampean. kenapa baju kok? Si Abah ten pundi? Mbak Yu kepengen ngajak Abah metu. Belum ngerti Bayu. Assalamualaikum. Kula mantan Mbak Yu. Lho, iki bocah sik tas mantuk. Enten napa Mbak Yu? Kok madosi kula? Mbak Yu pengen sampeyan ngerti duit. Oh, nggih. Mbak Yu kula gatos rasukan riyin. Nggih. Anak-anakku, rene nak. Nggih Bu, wonten napa? Memang ibu masak saged dhewe. Saged Bu, Ibu ajenge masak napa? Masak pecel we. Oh iya, sing lantun pundi? Wonten napa Bu, kula kasih siram. Lek sampun siram rewangan masmu ya, Le. Ibu kula ndangen aku ngeci kedak. Kula mrehani napa nggih Mas? Iya saged Bapak Gusti. Nggih Mas kula isaken